Loh. Melaki sapa jul pagi ya Allah rontun-rontunan. Waduh. Anak perawanku diapane kowe? Perawanku diapane iku? Aduh. Sepur-sepuran iki ceritane iki. Iki sing nggawa ban kok ya gelem digandoli. Sing nggawa ban lho kok gelem digandoli. Oh ala gantian. Gantian tibae. Rame aja jadi rame. Oh, nggih orang gini dewasa ya, Mbak ya nggih isor. Oh. Saya kira kok Tapi kan lumayan lah. Timbang sing iki kok rada jeruan maneh paling. Tapi kok rada omboan titik kok.